Jabur bab 18 ayat ingkang setunggal ngantos pitu. Kanggo lurah pasinden anggitane Prabu Dawud, wong pungguk mosik ing sajroning atini, ora ono Allah. Apa kang dilakoni iku jember lan nisto, ora ono kang lakoni kabecikan. Saka ing swarga Sang Yewah mirsani mangisor marang para anake manungso, kersa nguningani apa ono kang kadunungan akal budi lan ngupaya Gusti Allah. Wus padha nyimpang kabeh, kabeh wus bejat, ora ono kang gawe becik, siji wae ora ono. Apa ora rumangsa kabeh wong kang padha nglakoni piyala, kang padha mangsa umat ingsun nganti entek kaya dene mangan roti wae, lan kang ora nyebut marang Sang Yewah. Ana ing kono padha ketaman ing pagiris kang banget, amarga Gusti Allah ana ing sak tengahe golongane wong mursid. Kowe padha bisa ngerang-erang kekarpane wong kang katindes, nanging Sang Yewah jumeneng dadi pangayomane. Mugo-mugo karahayoning Israel lairo saka ing Sion, sak mongso Sang Yewah mulihake kaanane umate. Yakob bakal asurak-surak, Israel bakal sukorno.